Oma ala temen dene. Kopi entek. Gak tuku gula ora duwe duit. Nek misale dadi wong sugih malah ora kangen kene nah. Pemae ngriki. Budaketmu mau ora legi-legi malah cepet kaya wedang putih kene. Kayak ngene amor. Jadi oke. Ini saya lagi mau sodakoe. Pak, iki sedhe desake kira nggo tuku kembang ule. Bener. Bingung temen dene. Melas temen dene. Sodakoe. Ya, sedhe desake kena nggo tuku bakpao ya. Sodakoe. Singgiye. Inilah. Oh. Inilah. Bisa? Sing cewek iki malah recehane. Sodakoe. Foto temenan dah. Bisa? Sisa apa dah? Oh malah panganmu. Tadi duit meninggal. Kayak tower apa? Nah, iya. Oh yakin tower iki. Nah, iya. Udah. Mas pindah tanah bae. Ane sepi karena rame. Gebrik panen kayak bawles. Mene kok calok tengklek iki. Pindah kana. Pindah. Ya gebawes mene kodeken. Marah tak pindah lah. Pindah.
Benar teman kayak orang gue mau jah. Pestang paku dene. Nah, dia tetap tak terus ge. Ngapusi nyong ge. Ngantuk bae. Ketan diri ka. Angkana ini ora tahu-tahu ini ana wong ngemis ya. Oh, senandur kana kae, Pak. Heeh. Ya ora kakano giluru rezeki. Butuh bukannya. Anon kuwe kok. Mari bri. Aman. Sehat. Digongan gini. Yo ke iki ora. Dene ngerti apa ora? Ngerti. Ngono sing wong ngemis kae. Sing nang kana kae. Lagi butuh bukan wong ora duit gak nggo nempur. Sing pengemis kae sikile wis tukul ta. Alah, ngore ra ngandel nyong. Dek pancen ora ngandelan iki. Mripat tukul kaya wit bae. Tukul jajal diporingi kana. Ya mayo. Yo. Mayo. Yo. Baik ye. Hei, Beri kan. Nah, bae saya mbak. Yo. Yo. Lah, ana anak ye. Ya ngono mesti nang ana maneh iki. Yo. Yo. Beringi. Wah, Jaman, ana. alah, dikonen lah. Ayo. Diluru kawit mau soyak-soyak. Mau lah, ora mang soyak-soyak. Buru. Ae lah. Sini. Yo. Hai. Bagio. Nang omah tetegi ye. Bagio. Yo. Ora nang omah ye. Tetegi. Ayo. Gembok Yo, jam. jauh. Mana? Ayo lah. Iki. Ora weh. Mengerti kone ngere lah. Bocah. Yang ini ngono amor ngurus maning ora pok amane nene. Hei, urung Bagio. Ora mengdi daya. Mengkat mau diluru. Hei. Si konangan Weh. Ngapa? Bencal. Dan hotel temenan kak kayak ngene kok lah. Oh. Marah ye. Bencal ye. Marah ye. Ye ora potel ye. Delengna kowe, hotel temenan kowe delengna. Ora potel ye. Kayane ora potel kowe. Kayak boroken kowe. Borok nih kowe. Lah ye potel temenan ka mayo lah. Mayo beli lah, beli. Ayo. Alah, nyong tetep konangan. Joy. Orang ngandel. Lah mayo. Mayo. Beli mayo.
Si ora padha ngandel. Hei. Ayo, mbok ocol pala goyonan weh. Pengen ngapuri nyong, hari ini mui sikile gondong kowe, meto kulo maning kowe. Ngapusi piye? Muge ngemes sikile gondong ning ana kebo, temployu. Oh, iki ngapusi. Oh, ngapusi ye. Ora podo Mas ta karo nyong. Doke kepengin soge nyong. Ora mas-masan ya ono carane mono. Oh. Kawean mono pirang-pirang. Contone. Daud. Ya ora kaya ngono nang nyong be botok tenaga ka. Kon macul karo Mekolowo. Macul karo Mekolowo ya ora cepet segesek. Ka, ora cepet suge-suge. Nah nyong cepet soge. Duite langsung. Gelem ora? Larang. Temenan, pakem. Kapan? Engko dheke monggo nyong. Yang opo? Besok geri makat. Besok tak andelna ya. Tak kon macul karo Mekolowo. Macul Karo Mekolowo. cepet suge. Mekolowo karo Ngudolowo karo Macul teng tuku motor. Ya pol maher ta. Nah, motor buntung, kudu sikil sing buntung. Iki sing pratigelan maher. Malangun. Iki urusane jare prige. Wis ora beli bae. Kalian mungkin ya isra mungkin bagus karena foto beli Ora kowe ngapusi dong maneh. Saya ora lur wong tukang ngulu karo tukang macul kayak gitu motor. Percaya ora? ya kudu percaya. Dene malah ditinggal. Wah, dene malah ditinggal. Hey, hey. Hey. Ora kaya ngono, nang nyong be butuh gawean. Apa? Ya ora kaya ngono, Kang. Nang nyong be butuh tenaga. Kon macul karo Daud. Tahan tenang, esuk kudu makan. Macul karo Mekolowo. Mekolowo! Mata lowo! Mekolowo! Kakek yo. Dudure den bae, kondengin nang ngene ora dadi.